Dan terus nek carane zakati ati niku pripun, Gus? At-tafakkur fi azimatihi. Zakatnya hati itu yang pertama adalah bertafakur tentang keagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Wa hikmatihi, dengan kebijaksanaannya Allah, wa qudratihi, dengan kekuasaannya Allah, wa hujjatihi, dengan dalil-dalilnya Allah, wa nikmatihi, dengan nikmat-nikmatnya Allah, wa rahmatihi, dan dengan rahmatnya Allah. Nek pengen ngresiki atine jenengan sing gampang duwe ati elek, perencanaan elek, tafakuro atas kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala, atas keagungannya Allah Subhanahu wa taala, atas apa yang didawuh-dawuhkan Allah di Al-Qur'an yang sangat luar biasa, atas nikmat-nikmatnya Allah yang telah diberikan kepada panjenengan semua. Tafakur. Cara bahasane nom-noman, kowe kudu duwe wektu wayahe lingguh penak, ngecam kopi, ngakep rokok karo kok angen-angen. Minimal ngucap alhamdulillah. Masya Allah, alhamdulillah, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, aku iki kok panggah kurang ae, padahal nikmatku wis ora karu-karuan. Ya Allah, kuasane Gusti Allah kok iso koyo ngene. Ya Allah, jadi diangen-angen. Niku lho. Krono ternyata hasil survei memang benar. Wong ini atine kronis. Lekas ora eling karo nikmati Gusti Allah, lekas ora eling karo kuasane Gusti Allah. Bahaya ternyata. Wis sugih panggah kurang sugih. Akhirnya kadang malih duwe mental-mental korupsi. Duwe mental-mental mangan hak wong liya. Wis sehat penak tapi gak tau ngibadah. Akhirnya duwe mental-mental malih kowarme dhewe dan sebagainya. Padahal duwe nikmat sing luar biasa. Lah niki carane ngresiki, menzakati hati kita ini tadi adalah tafakkur fi azimatihi wa hikmatihi wa qudratihi wa hujjatihi wa nikmatihi wa rahmatihi. Bertafakur dan angen-angen kabeh. Nikmati Gusti Allah koyo ngene, Masya Allah.